Muhammad niku citatan nubuat. Besok iki. Nabi Muhammad itu insan kami. Iki aulia. Nek Muhammad kan citatanane wajada to. Wajada. Sandu wajada jenek wali, jek alif lam karo alif. Sandu wali jen aulia, Gus Gimal ning aulia. Kalau Allah itu apa? Gusti Allah nang ijib makrofi. Madrobi. Ijib makrofi. Apa sih ijib madrobi? Ijib makrofi nang Gusti Allah kita kuning kita palak to akhirnya. Ijib makrofi nek tentang Gusti Allah kamil. Nek tentang Tuhan, akhirnya kan sih tentang ijib rezeki. Nek tentang Rasulullah nang Muhammad akan ijib bahar tentang kasroni itu. Ngerti, Pak? Iya tuh antara wajada wali swati atau aulia. Nek aulia juga nisan kamil. Nek wajada kan cerita tanane sunan cerita tentang tatanan Muhammad. Nang Nurbuan. Dan nek wali sampai kan ijib makrofi ijib bahar. Itu tentang wali sampai alif lam karo alif. Nah, ning alif lam mim tatanan insan kamil, tatanan aulia. Alif lam mim. Alif lam mim lam ya. Lam ya. Itu insan kamil ya? Ya, insan kamil. Insan kamil. Jadi kita yang digayuh itu Bu hidup itu jadi insan kamil. Insan kamil itu kan insan kamil kan kita insan kamil kan alif lam mim lam ya akhirnya ning hakikat kan insan kamil. Iya. Ning hakikat kan tentang insan pilihan kan. Iya, insan pilihan. Ning kasamarane dumat hakikat malaikat baitul kubro apa hakikat swarga. Ya itu nanti yang masuk insan kamil itu yang masuk surga dan ketemu sama Gusti Allah. Lah ning insan kamil langsung madhep karo sang ilah. Oh, sang ilahi. Kalau insan kamil. Kalau insan yang selain insan kamil insan apa? Insan mulia. insan hakiki. Insan hakiki. Insan hakiki ya ali insan hakiki model kan nek kasamarane dumati hakikat malaikat ali. Oh, berarti tingkatannya tinggi. Ning kasampurnan ning dumadi hakikat malaikat. Baitul nek kubro ku jajan kan hakikat swarga. Lah swarga niku akhire lautan nur aulia negara surga bangsa malaikat. Mulane sisane lautan negara surga niku namung malaikat. Lah nek wong ngaji bapak kan wong wis ning dumadi. Ya Allah, ketemu Mbah Giman. Dumadi itu jagat raya. Jadi sing adat itu kan Nur Muhammad. Nah, Muhammad niku diwajada nubuat sih. Nggih. Citatan Alkitab sih. Alkitab itu. Di kitab. Ini Nabi Muhammad. Nggih. Ini Nur Muhammad. Nek Nur Muhammad niku Nur Muhammad kan nubuat to sakjane tenan sira jatuh juta Nur Muhammad kan citur buat. Panjenengan masane Nur buat niku. Nek Nur buat citatane waswada sunan si tentang marifatullah. Lah sakniki sing Marifatullah. guru sejati niku sing Guru sejati. Boten nek guru sejati niku langsung sejati nek sing ngeten kita. Niku mungkin langsung nama tepek karo sang ilah guru sejati niku gerbang. Gerbangnya langsung nuju ning madhep karo sang ilahi niku wau. carane Jare dolan niku nang Dumadi. Napa? Gus Gimbal kena 20 tahun, Pak. Ya Allah. Tasawuf Berarti madosi guru sejati. tafakur ning iman. Padahal insan kamil kena 20 tahun katam hakikat. Ya Allah. Lah mulane babakan swarga niku insan pilihan. Wong kang iman wis diakui pangeran mau sembahyang wis ning hakikat. Iki mboten. Nembe jaru wabi roti kasana. Lah ngene kok. Bapak ini tadi dari jauh senyum-senyum sama saya, Bu. Saya turun dari mobil. Padahal saya kasih kode di situ aja kan menyeberang. Mau tanya ya, Gus ya. Aku sudah tinggi nih. Saya ingin tanya, kalau saya misalnya ada yang bikin jengkel saya, ya toh, saya lawan atau saya diamkan? Babakan wonten niku namung asa kesabaran, Mas. Babakan sing wonten niku. Namung kita niku napa to? Pitrolan hijrah. Nek pitrolan hijrah kita tentang jati diri kita nek Islam itu. Akhirnya dari swarga kembali kita ke swarga, mereka dari kembali kan akhirnya mereka itu kasabaran dumadi kan. Kumang. Nek bapak kasih liyane kan namung ngasah keimanan kesabaran kita ae. Nuju ning pangeran, Bang. Harus ngunci kesabaran. Jadi kalau ada orang yang bikin jengkel kita, Lah iku keimanane kita. terus diapakan? Bapak kan niku alam dengan namung esek-esek sama jurus ATM ngasah kesabaran keimanan ngono ta ya. Iya, ya Allah. kesabaran keimanan. Niku kuncine. Emang kesabaran kayak Nggak kesabaran. usah ikut marah. Lah nesu sing piye to? Wong kapan dikembalikan apa sing nggodhe kono. Iki ujiane kita mau ngono ae. Sampai ro keimanane kita, sampai ro ketauhidane kita, sampai ro tawakalan kita sing gawe ngono. Jadi nggak usah dimarahin. Lah nek bapak kan marah ke sing piro?
Lah, mau marah ke sini bingung kan? Nanti kalau nggak dilawan dia kurang ajar terus itu. Lah nek babakan iku kabeh dikembalikan ke pangeran kabeh nek sing babakan sing piye to, Mas? Contoh ya koyo wingi ya kok kejadian ngono koyo ngono masalah kae. Ternyata nek bagi ngersake lho, lenyam yo lenyam. Nek bagi ngersake men dunya iki dengkep kamera kabeh kan nonton tak mawon. Tapi babakan iku mung kan karek kesadaran iki to nuju karo pangeran iku wae. Nggih mboten? Aja kan nonton tak mawon. Terus Gus Gimbal itu biar jadi insan kamil itu ngelakoni 20 tahun. Iya mendet anu Niki pun pinten tahun? iki wis meh tutup Gus. Meh tutup. Nek sing arane liyane Gus Gimbal jane wis tutup cuma karena gak pengen disanjung iku mang. Lah ibaratnya sing ngumpul karo dulur-dulur kan gak patek diamati nemen-nemen kan. Kan apa kok nek disanjung kan disesembah niku mau. Wedine ingkar niku mau kan. Wedine ingkar. Kan apa swarga iku mang. Iya. Nek insan kamil kan digundhul namung swarga ae. Nggih. Nek ndune ibarat namung numpang ae. Nggih. Tapi swargane nek insan kamil. Nek kula pengen dadi insan kamil lakune napa mawon? Lah nggih keimanane kita, Keimanan. ketawakalane kita to kan ngonten to Mak nggih to. Karena babakan iman dibuka iman kan kita lautan tauhid. Lah Sak prabote tauhid akhirnya babakane urip. Yo madhep karo sing gawe urip kan niku mau. lah madepe carane nggih Yang kalih menggunakan laku. alih tasawuf kita turun iman. Nek babakan topo mlaku niku sudah ada bagian dia bagian Mbak. Oh, nggih. Yang penting itu tafakur Iman. Niki jenengan niki wau berarti nggih topo mlaku niku wau. Nggih, ini ngasah kesabaran. Kakak ya Allah kakek sampai gitu ndak apa-apa. Lah Kang Santi nembe 1 bulan setengah. Oh, nembe 1 bulan setengah. Nggih. Saking pundi santrine? Lah harus pengin nembe kula gembleng satu tahun ning alas bukan iki. Alas repak saking pundi niki? Aslinya nggih keluargane Gus wingi lulusan pondok ke Mas Wali di Sidoarjo. Sidoarjo. Terus padosi Gus wis ning Jawa kan ngoten. Lah Gus dangun ning Kalimantan malah ning Buru. Oh, teng Kalimantan niki sakit ngomong. Bisa. Tapi nggak boleh ya, lagi topo. Lagi topo nggak boleh, topo ngerame. Tapi boleh makan, boleh merokok, boleh minum. sing gampang nemoni guru sejati itu terus Nah, itu. Terus jadi yang tidak serta hakikat. kan ya hakikat. Jadi yang tidak serta hakikat itu berarti nggih sapa sira kang dikersakake kang insan pipi lek kan wonten to kan. Akibat hakikat ning hakikat kan Kan ya hakikat. Dadi nek wis iso mlebu ning guru sejati kan lebih panggil bahasa mungkin. Masuk akhirnya ning materi Pak harus sangkira. Soalnya besok kalau kita Nek mati niku sajane mboten enten. Oke. Lek yo mati secara lafzi mati ya. Lek gak dituntun guru sejati. Lha nggih kan apa gak iso, kan apa babakane ning nur e. Karena ning akhirnya iso blasak-blasaknya jir-jiran tentang lah kan ngoten. ngene mulane Gus kita kan mboten kan ning alif lam lam ya kan akhirnya tentang insan kamil kan. Insan kamil kan akhirnya kan ning alif lam lam ya akhirnya urip hakikat malaikat kan. Akhirnya dari tulisan takdir putra hakikat nek nur nyuwulan wujud urip nur wujud kan hakikat kan. Enek malaikat kan betul nang hakikat kan insan kamil. Hakikat ning hakikat teng insan pilihan niku wae. Arene kasampeyan dunya hakikat malaikat apa kepala manusia. Betulan kubro akan swarga punya kaki, gak sampai kena jarum. Baru punya kiblat langsung mata menyembah kesang harus saya hakikat malaikat. Terus dalane mulai. Terus mulai. Arane pitro. Kan ngono. Sing golek lek dalan mulai apa? Nek Gus Gimbal iso mulih nek babakane swarga. Wah, alhamdulillah. Jadi ini gak sampai balung tapi kan gak sampai. Nek tatung untuk kejadian mati gak enak. Kok kata mau sandangan itu nek wis melayu mah. Nek kelas Gus Gimbal. Mau jadinya mati lho ya, mau delok cek lho. Jadi dipendem lho. Kok jarak sak jam delok wis gak enak. Nek kelas Gus Gimbal. Yuri Hasan ya itu mang. Insan kamil, insan pilihan nek sampeyan ning dumati hakikat malaikat kan Baitul Kubro kan hakikat swarga. Yo mlayu ning lautan negara surga suku aulia bangsa malaikat. Wis ning hakikate malaikat mah. Pemodret alif lam lam ya iya. Kono wis dumati. Alif, lam, mim, lam alif, hamzah ya. Al Baru ning ya isin akhirnya urip hakikat malaikat dari tulisan takdir kodrat hakikat kena nur nyawa lan wujud uripe nur nyawa lan wujud lah hakikat mengkene enek aran kan waktu didangu kan aran baru malaikat kan tang insan kamil
Baru insan kamil baru ana hakikat ning hakikat tentang insan pilihan. Lah insan pilihan uga ada asmo. Ada nek kasamperan itu berarti hakikat malaikat betul kubur ini hakikat swarga. Nek wong Jawa enggak sekake batu kubur gak apa, hakikat swarga langsung. Cuma Baitul Kubro ki pomok fikih hakikat swarga. Jadi ora sampai nyambah kuburan enggak sampai. Katam hakikat namanya. Iku baru khatam. Katam hakikatnya Ora kan? katam Quran tapi katam hakikat. Carane piye? Lah ini katam hakikat. Aren jati diri Islam kita. Kata hakikat 20 tahun. Iya. Kenapa mengenai monggo ngatur. Matur nuwun. Jadi langsung ini badhe. Mampir ah teng griya kula. Lah wis iki jatahe mriko wae. Iki arah sepundi nih. Paham kita. Blitar. Oke. Tapi mari kota Pantai Tambak kok ning Blitar meneh. Lah kan apa ngrame. Oh. Apa ngrame. Kok alas lubang. Deren wong enak wong penak wong sing ahli suara. Enak tanpa mata jembar tanpa kina. Gimana? Babakan sing jahat niku sing piye to wong kabeh wis coba balikan karo pangeran. Pokoknya tasa nyanding karo pangeran idek imane karo pangeran iku enak mawon. Ya, itu. Cina. Gus, saya pengennya Gus madep manep sama Lah. mati sama pangeran tuh sing enak. Nah, Iya. saya pengen kayak Gus nanti saya pada saat mau mati mau menuju surga itu masuk surga ketemu Gusti Allah. Caranya saya nggak bisa laku kayak Gus Gimbal gini, saya nggak bisa. Kira-kira laku apa sih ini? Nek babakan iku hidayah iku gak ada bagian piyambaknya. Oh, hidayahnya Jalure dhewe-dhewe. tujuane niku wau. Ah, tujuannya. Ning kebabakan ning kasampurna ning dumet. Iya. Lah hakikat nek wong lanang hakikate malaikat, nek wedok pilihan swarga arane wanita tamtomo. Wanita tamtomo. Wanita pilihan swarga ki arane wanita tamtomo terus wanita sejati. Nah, pengen jadi yang kayak gitu. Lah nek wong lanang sejati iku hakikate malaikat. Malaikat. Gimana? Baru wong lanang sejati wong lanang. Gus Ismail, kalau Iya. pengen jadi wanita tamtomo ya apa? Ya iku ya jarene wanita ketemu ya keimanane ketawakalane kita kan gitu. Ya. Nah. Tapi Ya. laku-lakunya jangan sing kayak jalan kaki Lah berapa. nek lakone Gus iki malah nek mlaku cuma ora suwe. Oh. Cuma beli pantas satu cuma Gus iki banyak kan yang pasepon Pesinggahan Agung malah ini silo. Cuma kadang wis silo suwe, kadang ya rontok kesel bangkean tapi rontok korong tahun telung tahun ngasak kesabaran satu dino lah kapan korong lan ya. Kamu ngoten to. Telung wulan jalan. Ya ibarat kan ngasak kesabaran silo terus yo jarem lho bangkean iki. Ya Allah. Lakune Terus telung malam wulan. nggak tidur. Wong turu ki sing piye to? Wong turu ki kan gak eling karo pangerane, wong gak turu kan sing eling karo pangerane. Lah nek turu kan wong gak eling. Ah. Lah iku gak eling karo. Nek wong turu kan gak eling. Lah sing gak turu sing limo lek iki. Wong melek ki wong tansah eling karo pangerane lek iku. Enggak, tidurnya pas ngantuk tok sebentar di mana gitu enggak? Wis jeneng mlaku ya. Wis sak grebetan Lebat bakane itu kedane wan iku barep lebet sak lebet ing terone iki. Sak lebete, Sak lebet ing terone iki kok sak lebet ing karang niku wae. sak lebeten terto. Gila. iki Ngerti? Sing penting arek dhewe iki sepahaman. Sepaham. Kasampurna ning. Enggak, Ah. ini kasampurna ning Dumadi. dumadi. Nek kasampurna ning dumadi, nek hakikate malaikat. Atau wanita tamtomo. Ya kudune kuncine kudu ketemu karo ketemu sing guru sejati. Akhirnya nek bagindo bibit. Sing nuntun nek bagindo bibit, Islam sejati langsung diterangno karo sang ilahi. Derene karo sing gawe. Sing ngeten kita sing ngecat mau. Paham sampai? Kok paham kan? Iya. Ya? Paham. Nanti biar dipahamkan sini ya. Insyaallah. Gus Gimbal, aduh matur nuwun nggih. Ini nanti tak masukin YouTube nggak apa-apa. Nggak masukin YouTube nggak apa-apa. Ya nggak apa-apa. Ijen ya, ijen tak masukin YouTube. Bagi ahli fikih nggih ngoten iki. Ahli Sedaya fikih. niku Ahli fikih dia. ahli fikih. Ahli fikih jadi hakikat udah Ahli yang ngaji fikih itu hakikat. tentang hakikat tentang hakikat. Metarane pemenang ning pondok kan sing ngene pondok ahli fikih.
ahli hakikat Iku iki ahli. ini ada hakikat di sini. Ahli fikih niku namung hali dan Ahli koki sak. mau masakno koki. Kokine. Kokine masak koki. Dan ahli fikih kokine. Kokine ahli Ahli fikih. fikih itu ya sebenarnya ada hakikat itu isi ini. Sini yang dicari ya dua-duanya. Iya. Isi itu Ya, ya penting hakikat. karo ada apa lah Jadi isi. insan kami insan pilihan ini kasar ini demet hakikat malaikat. Nah, hakikat. Susah ya jadi insan kamil tuh. Lah iya Yang hakikat itu buatan susah. juga. Boten nggih Janin. Ya mudah-mudahan dapat hidayah. Mudah-mudahan dapat Kalian hidayah. mendoakan nggih. Ya, amin amin. Nggih. Amin. Mas, monggo kalian doakan mudah-mudahan Gus. sukses. Wala kuwata ila antir Amin. Amin. Enak kuat istilah bisa maturnya Pak Sangkaro sing hakikat bareng ahli semua. Silakan hakikat hakikat. Gitu. Alhamdulillah loh. Dan bisa ini ketemu. ajaran Ya ajaran Allah. aulia. Iya, ajaran aulia. Aulia. Ajarannya aulia yaitu ilmu hakikat ini. Susah ya. Iya. Enggak nggak wes sing kudu terus dedeng kata Yuk, betul susah enggak yang penting dapat hidayahnya dulu. Kalau orang belum dibuka hidayahnya enggak bisa. Hidayah dari Gusti Allah. Itu ya doanya kita. dari sang ilahi, Syari ilahi. sang ilahi. Kalau Gusti. Nabi Khidir apa bukan tadi? Bagindo gitu. Baginda Khidir ya. Jenengan pun kepanggih terus. Ya nek Gusti Mbak itu muridnya. Hah? Muridnya. Ya Allah jenengan sampaikan dengan baginda Nabi Khidir ya. Nah, nek Bapak kan Sus mboten- kula nyuwun. Lah nek mboten disampaikan berbaikur ki mun ngertos sang ilahi. Lah nggih pakan lantaran panjenengan nggih Lah, Gus nggih, Gimbal nggih panjenengan sampaikan baginda Khidir. Mugi-mugi kula. Nggih, amin amin ya Allah. Amin. Wis kula kinten sikap nggih Gus. Ya pun nembus juga ya. Amin, amin ya Allah, ini atas kehendak Allah juga kita ketemu Gus Gimbal sama santrinya ini laku sampai 3.000 km Topo Merami. Aduh, ini sangunya cuma ada telo, kacang sama jeruk dikit. Ya. Oke, Allah, tapi boleh dimakan toh nanti di jalan? Boleh makan sembarang ya? Teh sehat-sehat nggih Gus. Amin amin. Ya. Bala kuat.